Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing minggu pekan biasa kaping 12 lan ing minggu menika kula panjenengan ngriyayakake riyaya salira lan rah dalem Gusti, hari raya tubuh dan darah Kristus. Ing riyaya menika adat sabene wonten panampining sakramen Ekaristi sepisanan kangge para calon ingkang sampun dipun cawisaken saderengipun. Sakramen menika dados inisiasi kaping kalih. Wonten cacah 3 sakramen inisiasi nggih Bapak Ibu para kadang kinasih. Mugi-mugi Bapak Ibu sampun nampi kanthi wetah inisiasi Kristiani, ya kuwi sakramen baptis, sakramen Ekaristi sepisanan lan sakramen kasantosan. Menika ingkang jalari kula panjenengan dados warganing pasamuan Katolik sing wetah wutuh lan kanthi mekaten kasagan dalem Gusti menggaing kawilujengan lumantar pasamuan awake dhewe tampa sakwutuhe. Nek mung lagi nampa baptis kalian komuni sepisanan lah durung wutuh. Bapak Ibu para kadang kinasih ingkang sampun yuswa 14 tahun utawi kelas kalih SMP wajib nampi sakramen kasantosan supados menapa dadi warganing pasamuan sing wutuh. Lan mangke sakramen-sakramen sanesipun perkawinan, imamat, tobat, lisah suci. Nah menika ingkang badhe ngrawat kados pundi wetahing kula panjenengan sami dados warganing pasamuan suci ngantos wangsul malih ing pangayunan dalem Gusti. Lan ing riyaya salira lan rah dalem Gusti kula panjenengan sami dipun emutaken kados pundi komuni utawi sakramen Ekaristi ingkang kula panjenengan tampi saben-saben nderek mis suci menika dados pralambang panunggilaning awake dhewe kalian Gusti lan awake dhewe. Nanging saderengipun kula ngaturaken profisiat dumateng anak-anak ingkang dinten menika nampi sakramen Ekaristi sepisanan. Mugi-mugi lari-lari menika estu dados warganing pasamuan suci sing sansaya semangat, sansaya manunggil nyawiji kalian pasamuan, dados persekutuan, dados komunitas sing wiwit cawi-cawi wonten ing maneka warni pelayanan. Biasane ya misdinar. Lenderek misa ya wis ora pelayon meneh, wis lungguh metekes lan terlibat mbuh kuwi nyanyi, sembayang lan nindakake apa sing dadi sikap-sikap liturgi. Mugi-mugi kanthi menika Allah ingkang sampun kersa manjalma dados manungsa manunggil kalian donya, lari-lari ingkang nampi komuni sepisanan mugi-mugi nggih tansah manunggil kalian Gusti manunggil ing lari-lari sedaya. Lan tumraping kula panjenengan sami ingkang sampun nampi sakramen Ekaristi, monggo kula panjenengan tansah bangun panunggilan kalian Gusti lan panunggilan kalian sesami. Awit komuni menika nggih komunio, nggih pasamuan suci. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis.
konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 9 ayat 11b ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh bab kratoning Allah. Gusti uga marasake wong-wong kang nyuwun diwarasake. Bareng wis sore, rasul 12 padha sowan Gusti lan matur, tiang-tiang menika dipun bibarno kemawon supados sami pados tedha lan pasipengan wonten ing dusun lan padukuhan kiwa tengen, awit papan menika sepen. Gusti ngandika, kowe sing kudu menehi pangan. Atur wangsulane, wontenipun namung roti gangsal lan ulam loh kalih. Temtu boten cekap kangge tiyang semanten kathahipun, kejawi menawi dipun tumbasaken malih. Wong lanang wae sing ana ing kono watara 5.000-an. Gusti banjur ngandika marang para murid, wong-wong konen padha lungguh. Para murid nindakake dawuh dalem, wong-wong dikon padha lungguh. Gusti nuli mundhut roti lan iwak loro mau. Roti lan iwak diberkahi lan dicuil-cuil, banjur diparingake para murid, didhawuhi ngedum. Kabeh padha mangan nganti wareg. Dene turane diklumpukake ana 12 keranjang. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing riyaya salira lan rah dalem Gusti menika, Santo Lukas paring pengalaman iman menggaing mukjizat penggandaan roti lan ulam kalih ingkang saged kangge maringi tetedhan dumateng tiyang sing cacahe 5.000 langkung. Menika temtu mukjizat sing luar biasa. Ning tumrap kula ingkang sepisan, jejering murid dalem Gusti, bab pangan menika penting, nggih. Wonten ing beberapa perikop ing kitab suci menika ngrembug bab panganan. Mila Ekaristi, bojana dalem Gusti menika ya wujute panganan, roti lan anggur ingkang dados pralambang, ingkang dados sakramen salira lan rah dalem Gusti. Cetha bisa dipangan. Pancen rasane menika rotine hambar, merga boten wonten bumbune. Anggure ya rasa anggur murni, ora dicampuri alkohol werna-werna. Menika tradisi ingkang dipun pigunakaken Gusti Yesus rikala sugeng riyin, lan menika boten kepareng digantos. Dadi misa kuwi sing pokok roti ro anggur sarana sing pokok. Nek ngasi ora ana roti utawa anggur utawa salah siji ra ana, ora sida misa, termasuk nek ra ana ramane nggih. Awit menapa roti lan anggur menika dados pralambang salira lan rah dalem Gusti. Lan saben-saben kula panjenengan nampi roti sing sampun diberkahi, awake dhewe nampa salira dalem Gusti, terus awake dhewe kudu ngamini. Nek ora ngamini ora bakal diparingi komuni.
Saben-saben awake dhewe nampi komuni, awake dhewe manunggil kalian Gusti lan Gusti manunggil ing awake dhewe. Menika ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih, saben-saben awake dhewe nampa komuni, awake dhewe ya mengamini salira dalem. Salira dalem menika sinten? Pasamuan suci, persekutuan panunggalaning murid-murid dalem Gusti. Mila yen awake dhewe nampa komuni, awake dhewe ya terus berkomunitas, bangun paguyuban kalian umat Katolik sakiwa tengen kula panjenengan. Nah menika sing kadangkala lemah ana ing uripe awake dhewe. Awake dhewe nampa komuni ning wegah berkegiatan lingkungan, wegah cawe-cawe pelayanan. Yen mekaten awake dhewe le ngamini salira dalem kurang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.